Lenglenging driya mangu mangun gong lir kanduhani mang Ingkang puspita arum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweraras renaning driya Anoman padha raharja piswanmu ana ngaresaku kaluhun inggih Sang Begawan Araharja piswan kula mboten namung sembah saha pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha paduka Sang Penembahan Bima Suci. Yo ndadekake seneng atiku prayogakna lungguhmu Anoman. Kados mboten kirang prayogi Sang Penembahan. Duh, Sang Resi mumpung wekdal dinten menika mboten wonten tamu ing kepareng sowan wonten ngarsa paduka. Keparenga siswa jingandika pun Anoman badhe munjuk atur wonten ngarsa paduka Sang Begawan Bima Suci. Sira bakal matur apa Anoman? Matur kang trewaca. Nggih. Sang Begawan kula badhe nyuwun priksa benjang menapa Anoman menika katimbalan dening Gusti ingkang akerja jagat wonten ing kasedan jati. Anoman sira aja nggigi mangsa ngertiya yen to Anoman iku pancen tinakdir duweni umur kang dawa. Inggih Sang Penembahan. Awit kula inggih gesang nalika jaman Ramayana ngantos ing Mahabharata. Kula menika sampun sepuh, sampun tuwa. Sakbaraan kula sampun sami katimbalan dening Gusti lajeng binjang menapa Anoman menika saged pejah Sang Penembahan. Anoman sira aja nalongso, sira diparingi umur dawa awit jejibahanmu durung rampung. Yen jejibahanmu wis rampung, sira bakal katimbalan muarak ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Kanthi mengkono Anoman, aja sira ngajab patinira sadurunge dikersakake dening Gusti. Jalaran yen sira wis bisa nindakake dalamaning uripmu kanthi becik, ing besok sira bakal cinadang ing kasuwargan jati. Nanging yen to sira weya ing pakaryan iki sapu denda saka jawata saka Gusti kang akarya jagat kang sira sangkul ing tembe. Nanging Anoman ngerti yo, sanadyan isih sinengker dening Gusti, besok Anoman iku katimbalan dening Gusti rampung jejibahanmu nganti tekan anak putu buyute para Pandhawa. Kagiat resang kaperangu
rinangkul kinempet kempit dosang retnaning pawana yogi tukang ana sing tias aduh sang begawan pranyata tasih dangu pejahipun pun Anoman. Inggih. Pun Anoman matur nuwun awit sabda pangandika paduka. Ingkang yektosipun wonten batesipun. Nggih. Miderek menapa ingkang dados sabda pangandika paduka Sang Maha iku dejiban kula badhe kula estokaken. Badhe kula laksanaken kanthi sabar dharana tulus legawa ing manah. Mugi-mugi gesang kula ing tembe saged katampi dening Gusti ingkang akarya jagat Sang Panembahan. Yo Anoman pancen mangkono yen sira wis nemoho lekas kang sira tindakake iki muga-muga Gusti ngijabahi apa sing dadi karepmu. Nggih Anoman tekan titiwanci iki aku kudu munggah ana ing sanggar palanggatan ana ing sanggar pamujan manegus marang karsaning Gusti. Mula awit saka iku Anoman aku ora nampa tamu. Mengko yen wis rampung nggonku memuja ana ing sanggar palanggatan sira tak timbali. Mula awit saka iku mosodot borong katentremaning pertapan arga kaeloso Anoman. Nggih. Sang begawan sabda pandika badhe kula estokaken. Mugi-mugi kula saged anindakaken karyan menika Sang Panembahan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik